tangisi dan ini kota motor ya ajlok terus ini Tersun ya. kedua Ya, iya beneran apa ya kayaknya tersun ya. Ngerasa kawak iki piye urip iki. Janjane iki lakon urip kon piye ya bingung. lancar nak wayah iki wayah angel kabeh Oleh nyangking gedange wong aku iki. ojo lakon ngene iki jembatut kowe Lah kon piye? ojo tenan Ora kuat aku rasa urip iki. godaan ana berita seorang pemuda nekat nyolong rumahan Burung mandah. nak rumahan mel aku Endi? wis pokoke Yang boleh Pak ini sing kanane kita cilik-cilik ngene gitu. Rupa iki Pak iki. Yo untuk sak ember iki ngono awake rezekine awake dhewe apik. Yo kudune iso tak cilik iki. Ora to Pak kok ember kene sawah iki Pak oh banyu. Tapi iki do rene iki bisa tak cilik Pak akeh pol. Sak ember. Katamu untuk muklige jempol dur gitu ya. Lah kok sawas. Jempol putih. Jempol dong ya belajar ini. Loh, ini Mas kan kok ajok terus. Iya. Saya karena ini saya pasti ada. Iya. Benar apa? Ya. Andalku. Ini lah ya. Kadal lele sing ngopeni yo sapa? Aku to Mas, wingi to Mas. Elu kumpulan ning dal desa. Weteng level pikirku golek snack. Ayo, kadang itu snack. Ya karo lemper. Sandalku sing sampe. Aku lagi di motor nang meneh. Ini biyen di lahirmu di Lombok. Ini kelompok dulu. Sopo sing ngomong. Alah, hilang kowe jom lele. Ah, sok ngono. Iki ojo sunat ngono. Kebetok sampai jerune nek rone Pak iki opo iki kok. Sing penting awake dhewe dulu. Salah ya meh. Dokter Abi. Oh, beneran. Beli Pak kok dulu. Sabar. Kita jajan ngono Pak. Kalau pisan aku nek bingung. Lewat orang umumnya rada banjunan tapi kok nek pikiran gorengan iki Mas. Pak iki rada kadang ono sing muni iso Pak iki wis mabur kok. Salah. Pipit men kowe Pak. Iki aja madune terus. Lah iki umumnya rada banjunan to Mas. Iki kok sing pikiran iki. Pak pikirke gembe ngurus nurung mangan kok. Lamun ojo iki Pak. Ya wis Ora nentek Pak ya cukup gedang kae. wis Mas marep Mas. Alhamdulillah tenang iki Pak kira. Lah yo ini iki kira Pak iki. Cekai tadi kan pasti. Lho, lah yo. Lah apa siji wae mulai kowe kok separo kowe buntut aku tak des. Yo ora waret to. Ya yo golekna sing semangat aja ngono kuwi. Insyaallah kita ngerti kowe pada dulu. Oke. Semangat. Iki rumah arti ora ya? Niki. Alah aku nak entuk Pak akeh to. Sijimu wae kae Pak. Kuwi walah senenge pol. Nah, tenan rumah terus. Wis ayo ngono. Kowe ben ngeti-ngeti kono aja kok anger ndangak terus tidak. Nah, iki ono neh kira. Iki Pak lele ngene iki. Gede marme ngene ra. Nah, wis penting ocol nang tak kotak sirahmu ndak yo. Pasti kae kabeh. Niki jajal wong kae. Saking semangat tuh Mas ayam aku. Lu patok-patokan iki. Ini kita mbok omah iki. Sik. Iki lho ono neh, iki lho. Pak sing ngambang nek dhuwur nih.
Iki Pak pelayangan iki lah. Iki aja kakan pola. Hah? Ora. Lho, lele gampang ini iki. Iki to iki. Aku iki mancing sedina sekisok sampai jemulih jam subuh-subuh ora entuk iwak iki. Iki gampang ngene iki, Mas. Lagi mancing po ning lingkar kayak bus-bus kayak mulai iki. Tenan, Mas. Lah iya piye? Iki Iki untuk telu iki tenan. bakal maneh awake dhewe iki. Dah rasa mau enak engko sambel ki blawang ta. Lah. Oh, mantap. Ya piye iki entuk berapa kamu? Piro, Mas? Telur ya? Telu ya. Lah ki po ono neh kira. Dulu Lah iki. iwak kok cekelane gampang ngene iki. Ya jel. Iki ati dijebak apa iki? Iki to bisa apa tenan tak mikir awake dhewe iki tenan Ya awake Allah. iki telas nah alhamdulillah iki. Ya Allah, matur suwun. Nah ngono. Wong iki sing semangat terus putus asa. Nggih, Mas. Ya nah. Wis tak akeh iki bojomu tenan nang omah kok keplok-keplok. Kok joget-joget. Wis Mas sesuk tak baleni neh rene. Ya yo, besok aku ya pengen ngomong anak bareng udah kon ngobrol kowe terus tidak. Ya ya. Tak baleni dhewe sok, Mas. Sakjane neh. Lah iki ono buntute pedes iki. Iki iwak apa iki ya jangan yo iki. Iki ra iwak to iki ya ra? Sedu, Mas. Lha apa? Pedes iki. Ya apa? Nek sukati ya. Ancok iki ya. Sekelowe nak ucul ta. Siapa? Lah iki. Iki mesti to. Lah wi nak pola akeh wi lanang, mesti ono gathokane. Iki lanang iki golek iki to ono gathokane. Kok lanang lho, Mas. Bis to. Golek iki mesti aku yakin to iki lanangan ono wedokane ning kene. Keong dhewe, Mas. Kayong tidak susuke skillmu kuwi. Lah arane. Heh, ra. Sesek. Kiwak memendem, kiwak mekelut iki. Aku banyak abahmu tenan. Aku ngelih, Mas. Abah apa? Yo, Mas. Lah tenan ra iki lah. Walah sik ngono ade iki apa to kuwi? Kuwi wedok. Wedok, Mas. Semu lanange rada cilik to wedok to. Oh, ngono. Ya. Kalau gemblongi. Cukup iki ya. Cukup pas 6 telu pas loh. Ya kowe sing loro no. Iya. Kowe loro aku papat. Ya cuma kayak iji aku ping papat. Aku jangan kayak ngono, Mas. Lah pinggir wong iki iji aku kok. Oh, Lah kowe ditang-tang ngene pontok iwak iki mau ora iso. iya, Mas. Iya, Mas. Berarti wong iki kuncine ning berusaha, Mas. Nah, pokoke awake dhewe iki to ditakdirke urip itu. Aja nganti pikiran awake dhewe iki pendu. Berarti rezeki wis ono Nah, kowe disengeni wong, dirasani wong, ora? Jarke jarno ben nek iso semangati awake dhewe. Oh, lah nek rasane bedino tapuk cangkeme to, Mas. Malah jarno rasa engko ora ono sing napuk dhewe to. Mbongko tembonge lapor artik. Wis mbak arep cangkeme munduk itu entek ngrasani to. Jarno Oh, lapor iki. bisa Mas beli lah, Mas. Panas iki, Mas. Roeng iki kok. Wes, ya awake dhewe wis ayem iki tenan. Iya, wes. Boleh to. Wes ki cukup 6 wae. Kowe kok mulih to tekan omah to didusi bojomu lah. Sabuni bego sepet iki to kok apa iki. Ngosoke kowe. Kencang kok. Iki wes Mas mulai. Wes balik sik. Kok 6 iki cukup ya? Nah, Mbak kok gampang ngene iki tok ah. Ngungkulin pasar ki. iki aja ngono. Kok penting ngono ki mau awake dhewe iki usaha. Kabeh ono dalan ono sing ngatur. Ora kok wong sing ngatur. Wong ngatur awake dhewe do kesel kok ndak ngatur Oh, wong. iya. Lah, por ye. Jangan tunggu-tunggu wingane do ngono kok. Wong nak omong ngono gitu. Lah wong munggar nganggur. Pinuk Mas. Ngono iki didikeki apa? Bojone dipakane apa? Ngono iki dong, ngono iki asline to mikir awake dhewe iki to. Terus. Wah, wis carane iki wis kesel mikir awake. Lah sok nek ngomong ngono, terus di
Tapi ono lele itu patil ke. Oh ya wis. Sok patil lo wong kowe.